Hello para pedagang lan investor. Informasi lan layanan analitis karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Ayo kang katon ing saben parameter ing setitik liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa sinau saben indikator perusahaan kanthi luwih jero. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki Ford Motor Company, ticker FRI. Review digawe adhedhasar data ing wektu 20 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Ford Motor Company kalebu subkategori Autoprom, 8 organisasi melu pambiji, iki ora perwakilan. Total kanggo perusahaan ing pitakonan, 2 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 0,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar as umume. Kita bisa nyatet yen skor rata-rata kanggo pasar saham as minangka 1,8 poin. Marang skor 2 terms kanggo perusahaan Ford Motor Co. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Ford Motor Company lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Ford Motor Co nuduhake dinamika minus 19%. Marang dinamika rega kanggo subkategori minus 18%. Iki ora ngomong apa definitively, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Ford Motor Company regane 38 US $33 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 463 US $ miliar. Ford Motor Company nduweni saham 8,274% lan minangka salah sawijining perusahaan ukuran akeh ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku 44 US $98 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 507 US $ miliar. Ford Motor Co nuduhake 8,868%. Bandingake saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Ford Motor Company ing subkategori nalika netepake nilai pasar 8,274%. Regane buku 8,868%. Iki 7% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1. Utang organisasi punika 161.616 US $ miliar. Utang-utang kanggo buku kapitalisasi jumlah kanggo 359,3% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing utang perusahaan, ala banget minus 2 terms. Rasio rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 6,5. Rata-rata kanggo subkategori punika 7,6 lan iki 14% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori apik 1. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 5.884 US $ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 5 US $25 sen 3 mayuta-yuta. Lan iki 10,7% kurang saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Nilai perusahaan kanggo imbangan revenue punika 0,2. Rata-rata ing subkategori punika 0,5 lan iki 60% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 1.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $185.160 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi samestine $165.290 mayuta-yuta. 11% kurang saka saiki. Taksiran pratandha saka projected revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable nol terms. Wates dodolan punika 3,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 2,9%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 14,686%. Sing 77% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan rega saham perusahaan Ford Motor Company tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben karyawan perusahaan padha karo $224.000. Dene kanggo subkategori yaiku $397.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 43,6%. Evaluasi volume modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bati kanggo saben pegawe perusahaan punika $34.04. Kanthi rata-rata ing subkategori $52.300. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 34%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Volume dodolan kanggo saben pegawe perusahaan punika $1.082.000. Miturut subkategori $860.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 26%. Ngira-ngira revenue saben pegawe perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi dodolan punika 5%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,2%. Iki taksiran saka risiko bisa remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 50% kanggo perusahaan Ford Motor Company. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 50%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Ford Motor Company. Rega saham perusahaan saiki udakara $9.62. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $9.21. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira -4%. Ayo dideleng ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge iki mangsa dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil analisis saham perusahaan Ford Motor Company. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru, markets kaputusan wis digawe. Ojo buka pesenan amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, markets. Sampeyan pancene dadi pamirsa sing paling keren ing donya.